Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paring kanugrahan lan kasarasan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged nyawaji wonten ing wanci menika. Nuwun dumateng para rawuh ingkang satu kinurmatan, para sepuh pinisepuh ingkang sampun pana ing pamawas, serta labda ing pitutur para purna karya lebet, praja serta sarjana sujananing budi. Boten kasupen dumateng para kadang reda muda taruna ing winantu ing kabagyan. Kaparenga kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ing mriki minangka hangamban dawuh saking pamangku gati inggih Bapak Tarjo Piniji maratitisaken pahargyan prasaja ahayunipun Dimas Ayu Nadira ingkang ari menika jinatukrama dening Dimas Bagas Atmaja putranipun Bapak Budiman ingkang mijil saking Laladan Sukosari Ngayogyakarta. Para rawuh kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan, wondene adicara ingkang badhe lumadi inggih menika angka kaping 1 pambuka. Lajeng angka kalih mijilipun temanten putri. Lajeng angka kaping 3 pratanaming temanten kakung. Lajeng angka kaping 4 pasrah tampi. Lajeng angka kaping 5 nggih menika kerobongan. Lajeng angka kaping 6 nggih menika mapak pisan. Lajeng angka kaping 7 sungkeman. Lajeng angka kaping 9 nggih menika foto temanten. Dumugi adicara ingkang terakhir inggih menika panutup. Mekaten para rawuh munggah urut rantamaning adicara wonten ing wekdal menika. Langkung salajengipun keparenga panjenengan sedaya keparengan hangestrani tumapak ing gati kanthi sukarenaning penggalih dumugi paripurnaning adicara samangke. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.